mau be angel kita nang duit ini kana. Ya matur kesuwun. Kalawan dijaga awan begini, dijaga lor kidul wetan kulone. Anak putus singum bal ngruat ning berokan, selalu angsal keberkahan, lan angsal ketang tayungan, selalu angsal barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah ya Rasulullah, pencipta alam semesta, njaluk keridone, njaluk keikhlasane, supadosa angsal keberkahan, lan njaluk keramate para leluhur, niki anak putu njaluk dijaga, dijaga awan kelawan begini, dijaga lur kidul wetan lan kulone. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wah, aduh, kapan?